Siapin ini. Nanya apa? Orang pemulih nggak? Yo kan orang apa nggak? Betul di sini. Dikepui. Berapa ini? Coba guna nanti dengan apa? Mau tadi ngopong. Endang basa runtuting sastra ngagungake asmane Gusti ingkang maha tresna yakti hanuntun titah lumantar wedaring Wida Suci mrih Basuki sagung dumadi hormat salam kunjuk menutusane pangeran kang pungkasan Tetela dadya pancadan mrih jalma bejo donya ngantos lelahan narduka wilaraning carita nenggih ing wewengkon negari Wirata wewengkon negari Wirata ingkang sisih kidul kulon ana desa cilik ingkang winastan dusun Pajagalan mila sebut Pajagalan karana saperangan ageng para kawula pedamelane anjaga kebo sapi ngleti daging pinonto-ponto bakul-bakul sami dugi mendhet daging bagiane dhewe-dhewe candak kulakda tinuku terus lumintu siang ratri datang wonten kedate kang mangkono mahanani mulyaning para kawula ingkang mapan ana ing Pajagalan
Dasar desa ingkang murah sandang gugu para kawulane sami guyub rukun ngurmati lan ngajeni beda-bedaning panemu ingkang sepuh tuwajuh ing panembah ingkang mudha takendhat nggih nyongreksa katentremaning desa marma kang kababar rasa ayem tentrem tebih saking sambe kala. Molawas cakrik limasan senadyan sarwa prasaja nanging resik lan tumata kawis tinggal ana piyai sepuh ingkang lenggah ing kono nenggih nama Ki Jagawalakas nama Ki Jagawalakas mangke Ki Jagawalakas kahadet ingkang putra Jalu lan Pawestri ingkang ngama Sang Mustika Aji miwah Endang Mustika Sari Dondong Birowo Sukamarwa Suta Ki Jagawalakas mulak ingkang putra kekalih wis katon dewasa. Printen dalu Ki Walakas tansah nyambung rasa mring Gusti ingkang Maha Kuwasa. Kanthi panyunan muga-muga atmaja kekalih sembada netepi dharma sarta pinaringan bejo donya ngantos akhir. Mangkono dhewe kawiji pangandikane Ki Jagawalakas alus tinata kang sastrane marma gawe marem sapa wae ingkang midhangetake. Oh
wahyuning Allah yo kumilah mangulah ngelmu bangkit puji syukur kang jero ana ngarsane Gusti ingkang murba jagat merga ya mung panjenengane ingkang paring sih kanikmatan marang kabeh para titah ingkang sumebar ana ing jagat raya kejaba saka kuwi nggen Mustika Aji apa dene anakku wadon Mustika Sari margake diprayogakne anggenmu sowan ana ngarsanipun bapa ing pejagalan kene. Bawa pangrasa ora kurang prayoga anggenku siba ana ngarsanmu ora liwat sembah pangabektiku katur marang bapa Jagawalakas. Iya Mustika Aji ndak tampa gawe bombong ing rasa pangestune wong tuwa margake ditampani. Iya Bapak. Ndak tampa tanganku kalih muga ndadekake jimating uripku ora keri kowe Mustika Sari diprayogakne anggenmu lungguh inggih matur nuwun Bapak Penemban boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara sembah pangabektinipun ingkang putra putri mawang tuwanto unjuk wonten sahandhap padha jengandika Bapa Walakas ya ndak tampa kanthi bombong lan sukarnanendriya mumpung ripalungguhan iki
durung wancine aku karo kowe mlebu ana ing kandhang nglandang bangsane kebo sapi banjur dijagal. Mumpung ana wektu ingkang mirunggan yektine kowe mung tak kon nekseni anggenku ngaturke panuwun marang purbane Gusti merga duwe anak lanang loro, lanang kelawan wadon Mustika Aji karo Mustika Sari. Mareme ati tanpa upama ning yektine duwe anak kuwi yen ora waspada, ora ngati-ati, teliti lan permati anggene gulawentah kuwi padha karo ancik-ancik ana pucuking gegaman sisip sembire luput katuranggane bakal brabat marang anake dhewe. Mula ndak pundhut kanthi banget kowe cah loro Aji kelawan Sari. Sepisan kowe kudu tetep tekun tigen-mugen anggenmu manembah karo pangeran. Dewa dene kang angka loro aja lali bekti karo bapakmu iki Jagawalakas. Kowe kudu kelingan sing ngukir jiwa ragamu, sing glowentah kowe wis saka Bayabang nganti saiki dadi wong Crapang kuwi merga le meres keringet, le banting raga, le anggenku tansah budidaya ndewasake marang kowe cah loro. Aja mung dewasa secara lahir ning dewasa sak tekan batine sing tegese lagak lagon muna-muni kabeh tumindak lan pakartimu aja nganti milar saka aturane negara lan agama, aja nganti nabrak saka wewarahe Weda Suci. Muni iki apa? Ya, Pak. Lah iki ngene. Bapakmu iki lak kancane wis pirang-pirang. Etan kulon kidul lor kabeh iki aku duwe kenalan. Ya kenal aku ya sabar aku tuwek-tuwek ngene iki. Biasane ning pojokan panggung yen rampung le wayang terus muni. Kancaku ya semono-mono kowe. Durung para kanca-kanca bakul sing pendak dina iki ngusungi daging saka kene didol ning pasar. Kuwi ya banget kabeh padha takon. Bapak Walakas, sok kapan jenengan le kagungan kersa mantu tak sawang putra-putrimu kae wis dewasa. Aku diutang karo kowe iki Walakas. Bola-bali kowe tansah gelem tak repoti. Tur dasare bapakmu ki awang bengi esuk sore waton ana undangan mbuh kuwi mantenan utawa sunatan bapakmu mesti teka lehku mbecek tak itung wis entek 1 miliar ngerti lho kuwi mbecek tok 1 miliar tenane lho kowe kandhas sing tokne dhuwit aku maido piye ta kowe iki semono kuwi bocah becek ngono kuwi. Lah nek legane rasa kalau mongso yen pas tayuban ngono, aku ya dikongkon ditibani sampur dikalungi wujude sampur kon mbeksa nayut kaya ngono kuwi. Lho, pakmu iki kondang pakmu iki Mas. Angger wong kenal, kabeh do takon kapan Ki Walakas anggene mantu aku kepengin jago, aku kepengin becek. Lah, saiki tak takon karo kowe, mligine kowe sing luwih tuwa. Ji, Mustika Aji. Nggih. Saiki umurmu wis pira? Umur kula. Heeh. Menawi mboten lepat sampun umur kalih dosa gangsal. Pira? Kalih dosa gangsal. Selawe to? Nggih, kula basake. Selawe iki ora kena dibasakne ngono kuwi, selawe selangkung. Kok iso kalih dosa gangsal denggelmu mlocot ki ora? Lho. Kranten iki ya salah. Ora enek tembung kranten. Mlosok enek MC ngendika kranten wekdal sampun dalu. Kranten iki salah. Krana ya krana. Ingkang setunggal. Lah setunggal ya salah. Setunggal wis basa aja dibasakne neh dadi setunggal. MC kudu ngerti bangsane kaya ngono kuwi. Yo ning aku ora MC lho, aku ngandani karo kowe dadi canem sing pinter basa, ngerti karo sastra tinggalane para luhur mbiyen sing apike kaya ngene. Basa Jawa ki apik. Rembukan karo sabaraan, ngono ki ana tembunge dhewe. Rembukan karo wong tuwa ki ana dhewe, rembukan karo cah cilik ki tembunge ya ana dhewe. Tur
basa Jawa ki beda sithik, maknane ya wis beda, artine wis ora padha. Kenceng karo kenceng kuwi wis beda. Dengkul karo dangkal wis beda. Wuru karo wuruk kuwi wis beda. Yen wuru ki mendem, yen wuruk kuwi tegese piwulang. Jeru karo jeruk, jeru kuwi tegese pancen ya pamane kaline jero banget. Yen jeruk kuwi bangsane wowoan. Wuru karo wuruk, jeru karo jeruk, turu karo turon. Tratap lho aku ki kaji ya tratap piye. Tak tutupne lek ngene mumpung roh budal ya. Nggih, jarno ae. Lah banjur kowe sari umur pira? Nggih. Menawi umur kula menika kalih dasa setunggal. Kuwi ora kena dibasake, selikur ngono lho. Kuwi angka sing apik lho selikur yen kene iki. Apik kuwi. 1 19 loro selikur apike ra umum. Sik, aku takon karo kowe iki. Nganti saiki kowe apa urung tau duwe kenalan cah wedok sing cocok karo batinmu? Ler tandure usune ler kang ijo. Nuwun sewu. Wong yen cukup umur, apane umur selawe kaya ngono kuwi, yen randang rabi, godane iki abot. Godane iki abot. Yen kuwi enek wong wedok ya karo wong lanang boros kuwi enek. Petang taun pisan pedhot, petang taun pisan diperbarui. Lah nganti kowe randang rabi, kowe bisa mengko banjur nindakake sedeng utawa maksiat mergo ora kuat ngempet hardane hawa nafsu. Wong rabi iki ngibadah, paton kowe bener-bener tresna lahir batin lan gelem ngayomi karo bojomu sok. Apa meneh kowe gelem mulyake wong wadon loro, siji mbokmu loro bojomu. Kowe engko uripmu arep ditata dhewe karo sing gelar jagat. Uripmu sarwa kepenak. Kejaba saka kuwi wong rabi kuwi bakale minangka panyambungi umur, panyambungi sejarah. Ya kuwi tumurune anak sing minangka talining katresnan. Aku wis kepengin banget gendong putu momong karo putu. Pengen banget aku iki. Lah sapa neh sing tak jagakake yen adimu Sari aja dhisik, yen sing enom kok rabi luwih dhisik, tegese nglangkahi karo sing tuwek. Ngono kuwi ora kena. Rabi yo lho. Timbangane angger kowe ning kamar mandi suwi ngene nyapa to kowe. Boten. Rabi yo cah ndi? Engko tak
lamarke aku tak sing ndodhok korine nginang jambe suruhe. Candi eneng ora? Wonten. Sing kok tresnani? Sampun wonten. Lahir batin lemu tresna, lahir batos. Badhe kula tresnani kula ayomi ngantos uguting gesang kula. Bagus. Pramana ratnangus gomyong ambrang. Kadhe karunaning kaswase. Aneng marga mamalakung. Risang kontrastrat mojo lang lalu hangulati surya mangkrang sang wayah kumyus pamorwa ayan yen pancen wis ana sing tok incer sing tok ince mongko dadi katresnanmu candhi gage kowe matura ning panjalukku aja nganti calon bojomu ki luwih tuwek timbang kowe mergo yen nganti engko bojomu luwih tuwek timbang kowe kowe iku ya melu ndang tuwek ngerti ta pengumuman kowe aja golek sing tuwek mergo kowe tau krungu to ning pejagalan biyen nek cerita wong sing jenenge Warsita sik enom ganteng gagal umure 20 taun pengen rabi karo rondo tuwek umure 60. Dan biyen tak takoni ya madhep rene tak takoni kanthi bener becik Warsita kowe wis rabi karo rondo tuwek umur 60 karepmu piye nggih Kyai dasarmu apa kula ngertos nika wong sugih nika bandane pirang-pirang nika sawahe pirang-pirang sapine pirang-pirang mangke menawi kula rabi ngibarate gending kula tibani pangkur jenggleng niki mangke kula genjot pisan mesti rondo sepuh kula mesti mati bandane kula pek ning kok cabot dadine piye kelingan ora dudu rondo tuwa sing mati ning malah Warsita sing murdar mergo apa dheweke keracunan susu sing kedaluwarsa aja luwih tuwa aja lek luwih tuwa biasane sing lanang kalah wedi karo sing wedok iki ngene salah ngono salah padha karo pakmu biyen ya ngono wis ngaku dadi pangarepe para jagal ing krene ngaku dadi ratu pisan muduna ngaku dadi lurah pisan dalang sing gaweane ngomyang sami utuh nek kadung digetak karo bojo wedok goblok dadak niku mesti yo candi kandha ayu ora pira pira bobo yaktine dudu wong liya braya dudu wong sak njabane pajagalan kene tegese sing kok tresnane iki malah wong pejagalan bocah pejagalan kene cocok yen ngeteri manten ra kadoan aku ya gathok aku mathuk aku sarujuk kuwi cah endi anake sapa upama aku bloko apa kira-kira bapa Walakas kersa nampa kanyatan lho sing jaman saiki jenenge kebo musuh gudel wong tuwa ki mbangun miturut karo karepe anak yen pancen wis tresna wong tuwa ya melu tresna aja mikir ringo-ringo yen perlu anake tidak kejaraan saudon saurupan wong melarat pisan ora apa-apa sing penting atine ora melarat sapa ki mau ora ono sing tak tresnani kejaba wonge ya sak omah karo aku. Hah? Jenenge sapa? Sing arep tak rabi adikku Dewi Mustika Sari.
jantungku. Ning donya ki wong ayu pirang-pirang. Ning sing ayu lahir batin kaya Dik Sari ora ana. Cangkemmu ora salang-sulang. Kae lho para pinter lak sing ngendika, donya ki ambane ora mung sak kathok kolor, ngerti ta? Daun kelor. Oh, daun kelor. Mbok golek liyane ngisin-ngisini. Lho, Bapak. Aku ki arep ngrabi karo Sari ki nganggo dasar nganggo waton. Dasarmu apa? Aku mblowentah Sari wiwit cilik. Biyen sing dulang aku, sing ngedusi aku, sing mblowentah aku. Mula njaba jerone bobot bebet lan bibite kumrape Sari kuwi aku ngerti. Aku mbiyen yo nate duwe pacangan, nanging ri palungguhan iki kaya rasaku wis pugut, rasaku wis ceklek, ora kepengin gandeng karo wong wadon ngendi-endi, mergo racake ning jaba kono ya ayu, ning ayune mung lair tok, batine kropos. Karo aku ketok ya tresna, ning aku lunga dheweke digandeng karo wong lanang liya, picek ora. Racake wong wadon iki kaya ngono. Sing bener-bener ayu lahir batin ya mung Sari. Mula aku gelem rabiyen karo Sari. Liyane karo Sari, apike aku tak njaluk mati wae. Cangkemmu. Rokomong tak lireke netap. Supaya ini Jojo bang mawingo angis lambemu muni sing ora-ora lho aku ngaturake witing klopo sak lubune aku ngerti Sari ke bocah apik bocah halus budi pekertine becik mula aku ya ora lila yen nganti Sari engko dirabi karo wong lanang sing ora tanggung jawab wong lanang sing beling apa meneh wani jempalani ngajar karo bojo aku sing ngomong karo Sari ora bakal trima mula supaya Sari iki mengko ora nampa panandang mergo dirabi wong lanang sing ra karuan kowe becik tak rabine dhewe kowe ngerti agama ngerti manut pranatan agama rabi karo adike dhewe iki entuk ora aku ora tau maca Quran lha kuwi ning ngono kuwi lho kuwi larangan tumrape agama mergo isih tunggal darah tunggal kulit daging wis conto wis pirang-pirang rabi tek karo dulure dhewe racake anake ora sampurna mbuh sing cacat iki guwe kerdil ora iso nyawang lan sak piturute kuwi minangka pemut ngelekke marang kabeh menungsa saka pangeran aja nganti nabrak wewaler tur manut aturan saka agama upama kowe engko karo adimu Sari tak jak ning KUA iki pernah napa ditakoni karo naib aku lek njawab jajal piye ngono hah ngwaline aku dhewe ora sudi ora ilmu nawar damar mancung cupeten aja ngawur kaya ngono kuwi iki wis dadi TKP aji aku wis duwe sumpah, aku wis prasetya. Malang-malang bakal tak putung, rawe-rawe bakal tak rantas. Aja kok bopo walagas nun sewu. Diwa mudhun nggo gaman bledek bakal misahke katresnanku karo Sari. Tetep bakal dak waneni. Nyatane Sari mlengos ora gelem karo kowe ngono kok. Wong wedoke ngono kuwi ditlateni tukane bakso bendina susu kena ngono. Bakso. Lambemu arep maneni karo wong tega mukil bulu, mantuk bulu.
sono saben dina kang bolak sono ana tepi pangan diko Seto bingaing manah kula prasasa kejugrukan ukir sari kablabaran samudra madu diniri palungguhan samangke gubuk kula ing pejagalan ing sarwa kirang kados mekaten parandene ndika ingkang kaping kalih kepareng tedhak rawuh wonten ing mriki. Mboten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawang tuwangka kunjuk Raden Seta. Ya jagat ya dewa ya bathara Ki Jagawalakas banget panarimaku dening nganti semono sih kadarman lan pakurmatan ingkang ndok caosake marang aku lulus raharja liring sambika langgeng kuprapta ning pejagalan ora liwat Kyai Jagawalakas lak ya tansah ginanjar seger kuwarasa saking pangestu paduka nadyanto kula pun mripta kempong pira jambul wanen duka penyakit kalih kula gila iku kados pundi kula ni asam urat nggih mboten kolesterol nggih mboten darah nggih normal penyakit kok gila kalih kula ngeten iki mila kula wajib ngaturaken panuwun dumateng purbane Hyang Agung syukur bagi sewiyan pancen kaya mengkono Ci mripatmu ora iki penggedhe rawuh bekti karo panjenengane niki nuwun sewu Raden Seta kula ingkang abdi ngaturaken sembah pangabekti mawan tuwa kunjuk sapa kula menika Musti Kwaji putranipun Ki Jagawalakas ya ndak tampa pangestu kumaragagi tampanana kapundi mugi andadosaken jimating gesang kula nuwun sewu kok janur gunung kadengaren ndika kepareng mriki kirangan pinten sasi ing sampun kepengker pancen ndika nate tindak mriki gugah dumateng anak kula pun Bilawa dados jago kraton Wirata tetandingan kalian Raja Mala. Kabare Raja Mala sampun mati wis. Sirna ana tangane anakmu ya kuwi si Jagal Bilawa. Syukur bagi sewu. Lah niki enten wigatos menapa? Ki Walakas yektine keluarga gedhe ing negara Wirata mligine Kanjeng Rama Prabu Maksopati banget ngunjukake rasa syukur marang purbane Hyang Agung merga Rubeda wis sirna perkara wis sungsih wiwit saka pakartine paman Kincaka rupa Kincelan Raja Mala ingkang nindakake sanggit rungsit Rekadaya kepingin jungkeng palenggane diwaji nyatane bisa dirampungi karo anakmu Jagal Bilawa angka loro nalika Wirata dirampit mungsuh saka ngarep lan mburi ya Ki Wadya Bala Trigarta lan Ngastina satemah
dayane utawa kekuatane si Jagal Bilawa apa dene si Kedhi Rihatnala bisa ngundurake mungsuh sing tegese anakmu si Jagal Bilawa iki gedhe labuh labete marang kawilujengane wong Wirata tanpa lantaran kekuatane si Jagal Bilawa mbok menawa Wirata wis tamat sejarahe. Mulanggenku rene iki yektine diutus dening Kanjeng Rama Prabu Basudewa nemoni karo anakmu Jagal Bilawa bakal tak gandeng tangane tengen tak sowanake ana Sitinggil bakal nampa wujude kanugrahan merga apa yektine anakmu Jagal Bilawa ki dudu wong saudon saurupan nanging satriya tama ingkang lagi namur laku ya kuwi para Pandhawa ingkang dadi mantri pasar kae jenenge Tandha Dwija Kangka yektine Puntadewa ingkang dadi Jagal Bilawa kae Werkudara ingkang dadi Kedhi Rihatnala kae si Janaka ingkang ngopeni Rajakaya lan tetangguhan Dumagranti lan Trikala kae kuwi putuku kembar Nakula Sedewa lan sing rina wengi tansah leladi karo adhiku Utari ya kuwi Niken Salindri kae yektine garwane Puntadewa ingkang awewangi Dewi Drupadi wong emane wiwit saka Dwija Kangka ki dikepruk palidon mustakane dening Rama Prabu Maswapati nganti ripalungguhan iki Pandhawa ora ana kabar ora ana babab ingkang mratelakake papan dununge Pandhawa ripalungguhan iki mapan ana endi. Mulang engko teka kene. Anakmu Bilawa ning endi tak gawane tak kantine ning kraton. Lang Indriya mangu mangun kandhuan rimang lirlena tanpa kanin yen tan tulusa aduh Raden Seta kaliyan matur sisip nyuwun gunge samudra pangaksami inggih wiwit saking lelampahan negari Wirata menika dipun rampit Wadya Ngastina saha Trigarta bibar menika Bilawa mboten nate wangsul wonten ing mriki nika yektosipun namung anak angkat kula gandeng gagah gedhe dhuwur sregep nyambut gawe anggenipun Jagal ngeleti daging lan sapiturutipun menika anggadhe karosan ingkang ngedap-ngedapi lajeng kula pek mongko dados anak kula dinten samangke Bilawa papanipun wonten pundi kula nggih mboten ngertos malah sisan damel atur uninga bloko suta kemawon ripalungguhan samangke peteng jagat kula bingung raos kula ngrasake anak kula pun Mustika Aji kula yen duwe anak Bilawa ngoten marem merga bocah ora kakehan gunem sregep nyambut gawe ngibadahi ora ditinggal nang tingali niku Mustika Aji rambute gedabul ora tau dijungkati ngoten niku tur wonten lampangan ndadosaken kageting manah kula jagat niku digelar akeh wong wadon ayu bareng kula takoni kuwi rabi karo sapa le wangsulan tek ngatelake kuping ndodok bodo ora gelem rabi yen ora rabi karo adine dhewe sing jenenge Mustika Sari niku kelakuan menungso apa kewan kempet dosang reknaning bawana ya setukang lalang ati Mustika Aji wonten dawuh Raden apa bener kepara nyata kowe pengen ngrabi karo adimu dhewe leres ayo melu aku ning kutha Wirata neng kono akeh wong ayu pirang-pirang sing tak karepake sing ndi tak tembungke kula kali wong wedok kutha ora seneng
Wong kutha ketoke alim alus ning jerone mobil-mobil. Jagungan karo aku blenggen sing kenake. Melu aku. Raden Seta wonten warung kula Gambir Sawit mriki kula ngaturaken sembah pangabekti Raden Seta. Sungkem kula nggih katur ngarsa paduka Raden Seta. Isih dodolan terus ya niki. Nggih wong tandang pangane ya dodol ngeten iki. Rame-rame ning mburi apa. Menika enten salah satunggaling wilayah desa ingkang ngawontenaken syukuran bersih desa. Desa ngendi? Desa Polorejo nika wayangan niku ora tau kendhak, ora tau leren, ora tau mandheke. Mila bejane para bakul-bakul kados kula ngeten iki angger enten desa sing wayangan tiyang duwe gawe wayangan mangke kula entuk rejeki. Ngoten niku. Tur Polorejo niku nggih wayangan rutin. Adek-adeke jejeg ora menga-mengo yen kuwi ya kuwi yen liyane ya liyane. Mila wiwit jaman kuncung nganti gelung le wayangan dalange ora tau solan salin. Mergo dawuhe jarene lho, jarene dawuhe danyange mriku yen nganti dalange ganti mangke mriki enten pagebluk. Mari guyu. Jenengan anak ratu masa guyu saestu. Tiyangipun sae-sae grapyak semana. Mergo yen nanggap liyane wayang sok-sok niku enten jotosane enten gelute. Ning tiyang ningali wayang niku jan kebak ing reh tata krama, wontenipun namung nyaman lan sekeca, wontenipun namung tentrem. Mampirsani sak lapangan kebak sing lenggah menika kakung putri mboten dipun pisahaken. Parandene nggih mboten enten critane bar wayangan wong wedok sing meteng mboten enten. Mergo kabeh ngenggoni kalian tata krama ngoten niku. Badhe ngersakaken napa? Ngunjuk napa? Kaya apa Ci? Kopi mawon. Ben peteng kaya mriku ngono iki. Kopi loro kanggo aku lan iki mesti wajib. Nggih, ngestakaken. Mawi gendhis mboten? Ora. Rasa kangge gula. Dak dadi penyakit. Menapa ngersakaken susu kula napa pripun? Raden ku mantuk mawon horor ketoke bakule iki. Iki plenguk. Dadi wong dodolan ning wayangan nek pengen laris kudu ngejak wong wedok ayu tinggi plenguk ngene iki. Terus dijaraki karo wong lanang-lanang sing do ning kono.
Ya disawiske disediake unjuane kopi sing dirasa. Wonten dawuh. Kowe ngerti bedane menungso karo kewan. Kewan mboten duwe akal, menungso duwe nalar. Mula menungso diparingi nalar karo Gusti sing gelar jagat ki nggih ngulir budi, ngulur nalar, miwir pikir. Yen kewan kae aja kok karo adike, karo mbok dene dhewe tega. Yen kewan yen nganti ana wong kok tega karo mbok dene dhewe kuwi tegese wonge kaya kewan. Tak goleke sing trep karo kowe, sing cocok karo kowe, sing dhuwur nganggo kudung mesti kuwi ilmu agamane kandel. Lah mboten mesti. Yen kula niku enten keteke dhuwur nganggo kudung ngisor bake warung niku pirang-pirang. Nek tumindak sing kaya ngene iki nabrak aturane agama. Ora ana tinone ngatasé rabi karo adine dhewe. Kuwi ora lumrah, mila dipun limrahaken. Kula wegah rabi kali tiyang sanes. Wong wadon saliyanan nyakiti atine wong lanang. Wis kapok wis bosen. Nggih namung adi kula niku sing kula tresnani. Sanese boten. Sing perintah ki anak ratu. Sing ngelikke kowe ki anak ratu. Yen kowe ora manut karo seta, arep manut karo sapa? Kula mboten ngerti kali sinten-sinten. Katresnan menika uruping jiwa luhur kanugrahan saking Gusti ingkang dipun paringaken dumateng titah ingkang titah kala wau boten saged nampik lan milih. Kowe kesurung hargane nafsu, katresnan tanpa nafsu boten wonten dayanipun menapa-menapa. Ngadeka kok. Ngadeka. Aku ki alus bisa, kasar ya kulino. Yen tak ulus kowe ora gelem apa njaluk tak kasar. Aku tega lho. Tanganku iki tak sampluke bathukmu yen nganti sirahmu ora sigar merapat aja diundang aku sepo. Kowe mapan oleh pejagalan, pajagalan ke bawah keperintah ing negara Wirata. Ayom-ayem tentrem jenjem permanen tumrap sekabeh para kawula ana tangane sita. Aja rabi karo adimu, boten. Tetep adiku lho ingkang kula tresnani. Neka, wani karo sita, napa ingkang kula deni. Bagus.
ing langit kelap-kelap katon ler bintanging alit trisang maweh gandrung aduh Raden kula nyuwun pangapunten kula kalah kula tanpa daya kula manut kaliyan reh perintah Paduka Raden Seta kula nyuwun gesang yen aku gelem sagedhakan saget cendasmu sampun Raden kula tobat kula nyuwun pangapura kula sumpah kula prasetya mboten badhe ngrabi kaliyan adi kula pun sari anak ngapusipun didekeng mawon niku ya anak kaya ngono kelakuane ora umum diperintah wong gerang mesti manen dikongkon mesti nyentolani anggere bar panen ora melu musungi gabah bareng gabah dilumpukke diwadahi sajroning wadah kula lunga nu gabah didol kali lari niku mangke jae kemawon Raden Seta kula nyuwun pangayoman Pak lahir batin anggen mutobat lahir batin ora ganggu karo adimu dhewe mboten saestu mugi semeksen jagat saisinipun kula nyuwun pangapunten Raden Seta kula nyuwun pangapunten sewu lepat diagung pangaksana Paduka Raden Bapa Jagawalakas aku njaluk pangapura Bapa ora sudi ngapura dosamu wis tumpuk undung kaya gunung Kemukus Bapa le bar njaluk ngapura bar tuman meneh anakku duwe niat apik anakku duwe niat sing becik aja malah kok gawe kaya ngono ya kula dosa ageng mboten namung dumateng Bapa Walakas ning kalebet kula ingkang ngrujit raosipun adi kula pun Mustika Sari kula kepengin njaluk ngapura kaliyan Mustika Sari Walakas anakmu wadon goreng Tolong aku enak Nindakan sanggit rumsik samudana nenggih Mustika Aji kepengin ketemu kalian ingkang rayi Mustika Sari bakal njaluk pangapura ning yektine nindakake rekodaya anglimpik sajroning Raden Seta miwah Walakas datan prayitna mangkono Mustika Sari ya diglandang dening Mustika Aji lumayu banter sasat cipak kuping hatimu kalek ngerti mangga mangrebut sari yang nganti sampeyan nyedak ngrebut sari pedang kula ing badhe mbleh gulune sari manyedak yen kepengin meruh getih lereh-lereh wonten mriki manyedak ape
yen pancen apik pakartine nadyan wong tuwa urung mati ning raosane kaya munggah swarga. Kosok baline yen di anak mrosal angel ditata angel diatur nadyan to kula ni dereng mati ning rasane kaya kecemplung neraka jahanam. Aji nika pripun Aji? Adike dijak lunga mongko rong cekel gawe popole siji niku mangke ngusung-usung gamelan niku mangke. Ora duwe kepinteran apa-apa. Yo. Ndak atur sabar ki Walakas. Lelakon ki adile mung disandhang lan wong tuwa kuwi yektine wajibane mung telu. Siji ngontoni, loro ngandani, telu ndongani. Nyontoni tegese kuwi mesti wis menehi conto ing bab tumindak ing saben dina ingkang hanjuk marang kecikan. Ngandani mestine ya anakmu wis kok tuturi. Angka telu ndongani mestine kowe tansah ndedonga nyuwun marang kurbane kang kawasa supaya anak-anakmu bener-bener duwe bebuden ingkang luhur. Kowe ndak aturi pinarak ingkang prayoga dongakno muga-muga pengasih saka Hyang Agung tansah nyanding tak oyake si Mustihaji sakutuwe dadi tanggung jawab Seta. Matur nuwun Raden Seta cetha lamun to paduka menika satriya ingkang trep minangka kaca Brenggala Raden. Buta Pandhawa tata Kadewi saya Indriyaksasara Maruta Sawana ana marakana samirana lan warayang Ponto kayu wisikan gulingan limo wancine bedhug tengange ana bocah lanang wedok sing mlaku ana ing dalan. Sapa? Aku bocah pejagalan jenengku Mustika Aji. Iki adikku wadon Mustika Sari. Kowe kakang Adi. Yo. Mbokmu karo bapakmu padha. Kowe wis tau diruwat. Ruwat ki apa lah? Jarak.
mripatmu jerenen gobokmu iki Bathara Kala. Kene ra ngruwat sik kowe metu, tak senengku metu sapenake dhewe ngene kan. Mongko manut pangandikane bapakku Bathara Guru, kowe iki bocah kedana kedini. Anak loro lanang wadon iki kedana kedini, kowe bocah Sukerta dadi pangane Kala. Kedini kedana anak loro wedok karo lanang ya pangane Kala, bocah untang-anting anak siji ya pangane Kala. Sendang kapit pancuran anak telu lanang wedok lanang ku ya pangane Kala. Pancuran kapit sendang ku ya pangane Kala. Bocah Srimpi anak papat wadon kabeh ya pangane Kala. Bocah Saramba anak papat lanang kabeh pangane Kala. Pandhawa anak 5 lanang kabeh ya pangane Kala. Pendhawi anak 5 wedok kabeh ya pangane Kala. Bocah sing laire kalusus ya pangane Kala. Bocah sing Kresna lan bule pakulitane ya pangane Kala. Wong wedok ngrubuhke dandang ya pangane Kala. Wong wedok mecahke gandhik ya pangane Kala. Wong bersih desa tek ora wayangan pangane Kala. Kowe bocah Sukerta trep dadi panganku Praja. Ayo.
Tinut ing jagat Patih Krendra Yaksa kawula nuwun timbalan ingkang dawuh sinuwun Prabu Susarka apa to darunane jeneng sira adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake yektine bakal ndak kanthi rembug lan rumpaka tumrap lelakon negara Trigarta iki mestine jeneng sira kabeh wis ngerti lamun to biyen ingkang jumeneng nata ning Trigarta Kakang Mas Susarma utawa Prabu Susarman. Merga tetandhingan kelawan Balawirata satemah panjenengane nandhang seda. Mula kang mangkono, aku kepengin mulyakake kakangku sing wis sumare, kepengin mulyakake kakangku sing nyatane biyen kersa nglintirake keprabon satemah Prabu Susarka bisa Nyakrawati bau dendho dadi ratu ngenyang kawibawan kemul kamukten wenang nepak gun-gunan wong sak negara Trigarta. Ingkang dipun kersakaken kados pundi? Utang wirang nyawirang tangpati nyawati. Gandeng sing nyedani Koko Prabu Susarma ya kuwi wong Wirata. Ripangguhan iki aja dikangelan. Krek lampit burung kakimpul waton lanang nyekel gamas. Nadyanto som sambung obor colok rintang rambatan pundak Buddha dinoi. Buat langkung sendika ngestakaken dawahe wadya bala Buddha.
Wadya bala bajingah jin setan priprayangan gendruwo ilu-ilu ganas tapi sunda bolong susana. Ayo para peri wedok budal bareng yo peri wedok yo. Bose budal yo kaya nonggon rame-rame ning lapangan sing mirsani semono akeh iki tontonan apa kae wayang kulit bersih desa ing Palareja mula didongakake tuku meja dinane jemuah muga-muga kabeh wong Palareja diparingi berkah barokah. Tuku meja didekek sanding sumur. Muga-muga kabeh wong Palareja sehat dan panjang umur. Numpak tronton nggo momot cengkeh. Muga-muga kabeh para penonton rejekine akeh. Tronton mesine panas. Muga-muga penonton utange lunas. Susana, Susana. Sikile telu budal dicepake rudal karo drone dan wong luar negeri saiki kabeh wis duwe senjata nuklir yen Indonesia duwene MBG. Ya
ambulan wi. Ambulan lewat. Tanya Pak Galang. Aku mbiyen ki ya perangkat desa. Ning senengane njupuki pajeke rakyat. Bareng mati aku ora duwe daging kaya ngene iki. Ning beda yen ana lurah kuat 2 periode, 2 taun pisan gelem nanggap wayang, calone swarga papane. Neng ndi enek wayang? Ning Palorejo. Rame Ra umum, masyarakate kompak. Baru terjadi di Palorejo ing atase iuran tiap RT kok nganti 5 juta rupiah. Ayo ndelok wayang. yo bubuk sik. Bubuk sik. Bubuk. Yo. Ratakan bubuk engko ngerti jajan ngerti kengkeng galuk. Nonton wayang cangkruk neng wedang kopi, ngombe kopi pahit, jajane gedang goreng anget, bar mangan terus ngerokok kedul-kedul. Saya pernah membaca yaitu tentang kesehatan. Merokok itu bisa merugikan dirimu. Paru-paru rusak, jantungmu akan rusak, bahkan bibirmu akan pecah. Setelah aku membaca buku itu, akhirnya aku langsung berhenti membaca buku. Ngene iki cah cilik-cilik wis seneng. Jenenge wayang sing nonton ra mung sing sepuh, cah cilik generasi ben seneng wayang, carane ya kudu. Ora mau nang kene iki buat ning bathuke metu keluke. Ya mesti metu keluke lah selange semene gedhe. Kenapa mari panon kere-kere.
Thank